Ayo, coba ya. Ingat, kapan kroso ablok diangkat sing kuat. Ya, tapi nek mlayu mundur, tarik ngisor, ojo mundur. Oke? Ngerti? Siap. Ngerti nek apa itu kan kroso ablok diangkat. Nek mlayu mundur tarik mengi, ojo dicur. Mau ndak mau buat mas? Mau ndak kena ir? Ndak kena ir mau ndak pe? Ayo, coba tepuk tangan dan semangat. Ayo, bismillah.